Dasmu. Yang godak donyor ana entek bos. Itu omong. Yang godak rondo lah kuwi. Aku ora godak. Apa iki mak ngok-ngok iki? Ora. Ya kuwi HP-mu lho, Cuk. Oh, tak dohne ya ora lho. Kuwi HP-mu teng sing nek biyane tat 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 ngene kuwi. Ngene telepon. Telepon ngono kae. Dene sinyale yo. Sinyale ki mau gathukan. Sinyale gathukan piye? Gathukan retuk adon lho. Karo retuk dhuwur lho. Nah, sinyal ini ya. Kui sirine ne Bambam ne kui pendak-pendak dek turing nu mesti dek ngonek ni sirine ngorene apa jenenge rot rotator apa jenenge sirine gitu. Tapi uninya ora wi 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 ora wis pendak-pendak kui Bambam iki sono kui. Iya. Raya wae habis to dek. Bentong simpenane akeh kok. Iya. Lah wong-wong e umume sing dipasang ngono kae aku ndelok ning apa jenenge ning online ning YouTube ning apa ning kae ning sosial media ngono kan motor-motor touring iki sing pakai sirine di rotator apa ya kuwi wis palan ya ibu bom-bom kan motoran wis pak di sirine mau luwe-luwe kae kae kan motor besar kae motor besar ya motor apa motor besar ya iya kan mau motor-motor besar kan maksudnya motor gede sih sini gede motor banter oke okay. Dhisik yo motor murah besar yo kae ngono oke ora kok motor besar kuwi jenenge cetok cah motor tenan podo kuwi moge motor gede ora kok motor besar efek gedang klodo diramu umat mando-mando tak kira dangdutan moge ora kok motor besar motor gede iya iya toge kuwi apa toge apa sayuran sayuran capar. Nek wingi aku pernah ngomong tobrut ya apa ya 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 brutal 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 tokek brutal kayak brutal. Nah, iya aku enggak gua anyar nek iki bengi tokemon apa nek kuwi tokemon tok monster paya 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 tok monster ya bang bayi ya atus lampir ning guri ya ya boleh ya iki mau nyapa iki mau apa jenenge aku pengen ngobrol ngupas soal kuwi malu apa jenenge sirine sing ninu-ninu-ninu kuwi malu kan ya maksudnya asli biasa aja nih ngomong ngono kuwi aturane maksud koyo dhewe di motor ngono kuwi oleh peraturan dipasang ngono kuwi ya ora oleh lek samane kendaraan sipil sakjane gak oleh sangertiku lho ya sangertiku kendaraan sipil gak oleh sipil sipil koyo apa plat hitam plat hitam pokoke plat hitam gak oleh kendaraan sipil kendaraan pribadi ngono iki gak oleh sebenarnya dan koyo iki bakale kan plate ora hitam neh diganti putih ngono kuwi yo kuwi bisa ya efek gedang kludak pinter to Mas jadi apa sak ngerti kuwi pokoke sing iso gawe lampu rotator karo sirine kuwi ambulan pemadam kebakaran. Rotator iki karo strobo niku beda ora gak? Rotator iki strobo kuwi. Rotator iki lebar ngono iki studio strobo kuwi. Lek sama sirine kan alat anu to, apa jenenge? Suara toane, toane kuwi. Oh iya. Tapi dhisik jaman dhisik ya lek saben klub motor ya enek lho sing gawe sirine sing sik usum jaman. Ya kok bom-bom kuwi mau coba. Maksudnya sang apa strobo barang ya Bu. Iya. Ya aku dhewe yang ngakoni aku biyen pasang ngono. Motormu ya pasang ya piye pasang? Pasang maksudnya pasang apa jenenge? Tapi strobo to aku. Strobo pasang strobo. Tapi jaman-jaman biyen sama itu urung ngerti ngono. Urung ngerti lah ya. Gak apa-apa. Tapi saya kira rame ngono-ngono kuwi. Iya sih. Tapi kan pada akhirnya juga mereka kaya ya sadar juga kaya itu kaya. Tapi nek polisi no roh ngerti dicekel aja nih yang ngono kuwi. Pasti. Ya tindak sih lah iso wae. Ya. Dicekel tindak sih ngelan. Tindak sih dicekel. Iya ya bener. Bener. Rasa orang sang ngononya apa to iki? Apa? Lah ya pre bener ya jane motor aku. Aku ngomong dicekel kan wis ngerti maksudnya nyambut ya dia ngomong aku ya kemarin-kemarin. Marah-marah ya. Ora oleh to yo ya. Lagi asyik enak daya lagi tu menengai berapa orang lebih lagi mau. Sekarang dahulu lagi mas saja. Mas, halo mas. Hei, mas. Hei, mas. Lagi pindah ke selat. Malah. Malah ke selat. Ke selat. Menjanjikan kemenangan. Mas.
Ndang kenten kamen sing teko Mas. Ini rodone nyedek rene jare. Nah, mikir nek mikir. Mikir nyedek. Mikir nyedek. Mikir di kira iso Mas. Oke, kira terono gak apa. Nah. Kira terono. Oh. Iya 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 iya. Iya. Yep, yo urute lambe ora urut lambing iso. Kok lambing iso? Lambing iso iki ana ade omongan karo pacar junior. Aduh. Mas, adrian ngobrol soal apa jenenge kuwi mau? Apa jenenge strobo sirine kuwi mau terus karo apa kuwi mau enek kuwi kan bakal enek kaitane karo prioritas pengguna jalan kan pengguna jalan raya. Nah, sampeyan kan wong kabupaten Mas. Mas Bahan? Nggih. Lah, ya aku yang kabupaten lho, Ed. Hah? Wong kabupaten Ponorogo lho. Iso. Orang ngono nemen. Wong pemerintahan. Pemerintah daerah. Dia kan mate yo lingkungane kan ngono ki lingkungan kerjane dhek. Nek kaya anu Mas, kaya bupati, kaya apa jenenge kepala daerah ngono kuwi nek nyandi-nyandi ngono yo nganggo pengawalan apa jenenge strobo sirine barang ngono iki gak Mas? Patwal lah paling enggak. Patwal, pengawalan PJR itu ya. Yo, PJR patroli. Ya PJR kuwi. PJR kuwi. Patroli ter. BPJS beda. Kowe nyapa kok ngawal jadi BPJS piye to? Daro apa BPJS lho cerita lho. Kowe paling urus BPJS to. Ya. Ora diurus, jelas ya. Gara-gara. Hebat. Piye Mas? Nganggo ora Mas iki? Yo ora. Enggak. Sebenarnya ra enggak. Tapi misalkan mungkin neng wi termasuk neng juru fasilitasnya kuno apa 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 terakhir misalkan gue enak maksudku gue apa gue fasilitas terus gak emang gak diambil gak dipakai apa emang gak oleh dipakai monggo gak dipakai monggo karepmu apa memang gak oleh gak enak ya tapi ini acara penting ini acara penting pejabat tinggi ya itu bisa pakai cuman yang resmi dari kepolisian. Oh no. Ya. Jadi kalau untuk daerah bisa pakai. Tapi tergantung. Anu Mas sampean tulis ya Mas. Sampean tulis. Lah aku dhewe jawabe suwi. Dhewe wis suwi ora dadi ajudan. Dhewe wis suwi jan. Wis pirang taun ya Mas ya. Wis ora dadi ajudan. Lah semene anu ki menurut enek sak ngertiku ya lek menurut undang-undang emang lek apa jenenge kendaraan dengan kepentingan tertentu. Kepentingan menurut tertentu menurut kepolisian. Kepentingan tertentu itu contohnya ya contohnya kok mau apa pejabat negara apa tamu tamu, yeah. Tamu ya, negara apa, mungkin DE apa jenenge jadwalnya padat. DE membutuhkan pengawalan ya dikawal. Menurut kepolisian itu perlu ya iso dikawal ngono. Tapi enggak terbatas kaya apa kanggo pejabat apa kaya tamu negara segalaan iku kan. Maksudnya Ndelok warnane kan ngono kae nek aturane warnane rono nek sing paling kuning anu maksud iki opo to lampune to maksud lampune to lampune beda-beda mah opo jare rupa lampune beda-beda rupane kuning nek rupane biru nek rupane lek lampune biru kuwi dienggo polisi ya ta polisi tentara nggih biru saelingku polisi tentara ra ijo lampu ed lampu nek nek ijo ki satpol PP hah iya satpol PP ki ijo Satpol PP ku ijo, kuning ku digawe disub karo kendaraan berat. Terus abang ku ninu-ninui mau. Abang ku apa medis, ambulan, pemadam. Pemadam. Lah iya, abang. Iya, abang. Nek warnane ku anu apa jenenge? Klip-klip ning dodo kae. Ultraman. Ning dodo Ultraman kae beda. Lah kuwi mau saka warna lampune, warna rotatore, warna strobone. Lah nek sirine beda-beda ning kan. Beda-beda. Nek sorone dhewe. Lah iki nek polisi. Nek polisi piye? Polisi padha ae sih. Lek polisi ya sorone sing ninu-ninu kae. Lek polisi padha ae, Mak. Lek polisi maksudku lek sakmene polisi kuwi gak enek keterangan tertentu. Sing sak ngertiku lho ya iki. Lek semuanya beda sirine kuwi sing ana cuma ambulan tok. Sing marai beda. Masa. Beda suara beda artine. Lek ambulan. Oke, nek tak delok ning YouTube ora lek uwi-uwi ne luwirih berarti ninggal.
Iya. Yo ora. Ora. Yo kuwi sing repal. Karepmu iso meniri. Karepmu iso meniri. Wis ninggal. Wong ninggal. Lek banteran wonge tangi ngono lho. Ngono lho, maksud iya. Ngono lho. Karepmu dhek. Kayak nek polisi kok ya. Wi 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 ngono kan polisi. Enggak, padha ae, padha ae. Lek semene ambulan gak ngembus sih sak ngertiku cuma kuwi ambulan kok. Tapi kerja enak gue tau apa jenengnya war apa suara ini tatat tatat masa ngambil nih tatat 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 iya enak tatat tatat bel enak neng ora tau digawe oh no, jarang lo lo terus aku enak piye enak apa sirine aku ini be kayak sirine apa kayak kayak sirine nih Idul Adha iya enak kui wis wayahe kae atau wayahe mbek wae wayahe oh neng desa-desa lha iya wayah mulih angon kae lha iya mobil sport dua pintu kui sirinene ngono kui mbek oh iya iya kae beda kae kadang ora neng wedhus siji lha neng wedhus pasal neng sirinene ya wedhus iki wedhus nutuk neng ndur antar ya toh kalau saya ngerti kui tok alek yang ambulan tok sih mergo aku ini anu perambulan barang tok yang beram apa sirene ambulan kuwi sawane ninu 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 gae eh wiu wiu aja ninu ninu beto beto ninu wiu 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 de kendaraan menggawa pasien sing gak darurat menggawa pasien sing gak darurat darurat gak darurat lah menggawa pasien panyampon ngono tok terus sing dawa sorone dawa nah kuwi iki nggawa jenazah suara ini gak tau kayaknya dua ada suara ini gegirisi kan ya maksudnya ini nyangati nyangati kan anak-anaknya gegirisi ini jenazah jenazah nah, terus terus lek semuanya ke anu suara ini cepat kayak tembak-tembakan ini cacil ini kayak gue pasien emergency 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 terus kayak suara anu rel sepur jeplakan sepur yang ngerti orang kan ya kuwi ninu ninu ya ninu ninu lah kuwi iki ambulan mapak pasien mapak sing arep lagi arep arep mapak ya lagi mapak ngono kae pasien kesurupan piye enak gak kesurupane kuwi ya kuwi mau piye suarane enak luwe luwe butuhnya enak kuwi kesurupan enak ora enak ora enak kutunggae gue. Iya. Iya. Terus kan omong ngene nek ambulan kalau pemadam kebakaran kan abang. Anune lampune kan abang. Lampune abang. Nek apa kendaraan berat kuwi lampune kan kuning. Kuning. Terus saiki ngene misalkan ya ambulan kuwi nggawa pasien ya pasien eko. Kuwi warnane apa? Ya lampu rotator tetep abang, tapi lampu utama ganti kuning. Soalnya kasusnya ngene lho, kuwi kan urusan medis ya toh. Tapi pasien iki pasien berat. Kan angkutan berat malian nggo pasien iki. Sirinene bedone kuwi manehe. Sirinene mari piye? Lampune kan kuwi mau, lampune dhuwur abang, lampune ngarep kuning ya. Sirinene kuwi mau ngene bom-bom lu. Ora mungkin deh ame apa-apa jelas keluwen kok kuwi. Iya toh. Kuwi. Apa ya, enam? Kau di pertanyaan apa enam? Soal gini, dua keresahan apa? Yo, ya, apa? Le ambulan kok masih bayi? Ya antar ngeblok. Sebenarnya, le kau memang anu mah ambulan kau prioritas. Memang ambulan kau kendaraan prioritas. Enggak orang, enggak wakil masih ngeblok loh. Nah, le kau mungkin oknum. Oknum. Kau terima aku, apa orangnya? Kau sopir ambulan ya bajingan. Orang terima aku. Orang pada ngeblok lah. Gak, ya mungkin. Lah terima tergantung. Lek seumane teko sirine mau lah. Lek seumane sirine nene kayak jeplakan sepur gasing ninu ninu tapi dek banter mungkin dek lagi arep mapak pasien kan ngono. Mau lek seumane kosongan dek diuripi karo sirine ini yo mungkin dek lagi lali. Saya kan ngono wae ya toh. Oh iya iya. Ngeblong barang karena dek ambulan kan prioritas toh, prioritas jalan raya. Lagi lanjut ya soal blong-blongan mau ya. Saya kan apa sing rame aku ndelok ning internet bareng ge. Enek jenenge escort. Jadi bocah-bocah jadi bocah-bocah wong-wong ning sing wong sipil kuwi escort ambulan bareng ge. Di Jakarta ya kuwi. Iya kan. Menurutmu piye kuwi? Menurut pendapatmu, wong escort ngambulan kuwi membantu apa enggak sebenarnya? Iya sebenarnya dikatakan membantu. Ada di saat-saat tertentu escort ambulan kuwi membantu. Tapi tidak dibenarkan karo undang-undang lah wis ngene. Ya. Omonganku aturat iki wirara ya. Iki wayahi sapa iki, Bang?
Kuwi memang yo. Sebenere lek sok meneh kok nggon tertentu, contone macet. Heeh. Kuwi yo sangat dibutuhkan. Lek masih dhewe anu yo, oh piye yo. Lek escorting ambulan dhek lebih ke kegiatan kemanusiaan, Mak. Jadi ada pemenang beneran yang orang udik ini nanti Dewi atau yo kayak enak gak dibayar gak diopo kan ngono gak kan enak gak dibayar gue pembelaan ngono gue perkorannya gue kayak semua gue gayamu orang aku nyoper ambulan itu saurungnya jadi ya gue tau-tau bocoran bat ya jadi oh si kayak touring tau bocoran nanti bat juga kan ada yang pernah cerita ya jadi touring dia mesti ngarep Dewi ngono kayak jadi apa yang ngarep ini jadi leader ya, jadi cheerleader. Jadi give me A, give me B. Cheerleader ya, jadi dia, tapi dia tak apa, nek kowe ngerti dia, kowe melu turing lah motor brengsek pisan ya. Wis ngeri bae ngerti dia Pak motor kendali pitung menungso. Terus pokoknya nek ratane pat ya kayak koyo kucing nyawane songo. Nyawane songo motor kabeh ratan dibiak ngono kae wis anu sekarang-karang lah pokok kowe. Ngono kowe kae menak ning kowe lho. Penak ora? Penak jil penak. Ayo sik di ngono kae jenenge piye? Tenanan pokoknya nek rombongan motor brengsek kowe nek papasan rombongan motor brengsek touring kok ora mikir oh ya apa-apa. Ya sekarang mulai mau mulai ya. Oh ya dalane udan kan bareng lan ya karep mulai kamu salah. Iya dah, yo dah gaji. Iya, sak sere mulai. Iya, sak sere. Dalan bareng ada ya. Masane aku sing kae bensinku aku ya caku ya yo ora sak seremu ngono lho. Wis ditenan lah pokoke. Jadi ngono kuwi. Ngono kae piye ta ngono kae? Napa? Jadi kira mantan kuwi takon kuwi ora dibedi blas ngono kuwi piye? Yo lek wedi tetep di wedi to yo, tapi yo piye? Neng dur montore beda rasane ngerti ta? Wis beda lali ngene pokoke. Wah, enak pokoke. Wis enak-enak pokoke ngono kuwi. Enakne sing mburi aku kuwi, berkorban. Iya. Kancane kecoan, rol-rol mburi piye? Enak apa mu sing lara ndase kuwi? Yo ora. Beda lek es kok gak pokoke escorting ambulan ki Mbak yo aja ngomong. Iya. Mungkin ku aku diparani ngono terus aku ditilang ning omah. Oh, ora. Iya, jajal. Nyapa ditilang iki? Oh. Yo ora oleh ngono kae iki. Eh, yo ora oleh. Ning yo piye? Ora oleh. Asline ora oleh iki nek ra kunangan asline. Iya, dadi sebenarnya rombongan motor brengsek itu tidak apa bukan ingin diberi bukan arogan, bukan ingin diprioritaskan. Nyukur pengine nguri siji tekan goni. Saiki kan yang jalan-jalannya api-api rakon ngobrol-ngobrol pengen tekan goni gak pengen diprioritaskan kesel gak pengen goni saya kan gak tahu tuh ngono-ngono gak pernah kayak jempol iya saya gak tidak separah dulu kalau lo dong bantar gini kancaku langsung minggir iya ngecak minggir gak minggir menar tapi ngono kae sumpah. Terus apa jenenge lanjut soal prioritas sing mau. Saiki aku kadang dia pertanyaan misalkan kuwi nang perapatan ngono kayak macet ngono kan. Lah kuwi macet ya iki, macet ya, terus macet. Macet lah coba macet ya. Terus Pak macet sih. Macet. Songko etan kuwi ana ambulan, songko kidul kuwi ana apa jenenge polisi. Polisi ngawal apa jenenge tamu negara ngono songko kulon kuwi kuwi ana pemadam kebakaran. Lah iya. Songko kidul soal nanti kurang apa emang? Iya, sih sak sermu lah pokoknya. Efek gedang lodo. Iya. Songko kidul. Heeh. Ini rombongan motor brengsek saya ngono. Lah songko papat gue mau sing kon sing iso sing prioritasnya asline nanti. Brengsek lah. Ora iki. Ora iki tergantung no. Tergantung piye? Tergantung misalnya iki ambul ngene lek urut-urutane lho ya. Urutane prioritas jalan raya kuwi sing pertama kuwi pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran. Wis ora peduli mbok ambulan wong isine wong arep sekarat wae arep piye. Gak iso. Pemadam kebakaran. Karena pemadam kebakaran arep nulungi wong to. Oh. Lek sing polisi lek sing ning ambulan kan wis ditulungi to. Lah kaya tamu negarane kuwi. Ya kon ngenteni sik. Ngenteni kok. Maksudku ya kalau rak tamu negara misalnya VIP lah, ngawane VIP ya. Presiden pun dadi urutane pertama ku ya pemadam kebakaran. Terus bar kuwi ambulan. Terus kendaraan penolong kecelakaan. Iki contohnya apa? Ya contohnya sama nenek mobil. Iya sing arep gen nulungi kecelakaan iki mau. Mobil-mobil pribadi nulungi korban kecelakaan. Oh iya. Kuwi terus
lagi iring-iringan presiden. Ku presiden ini malah buri dia anu ne. Iya nek dalane. Lah lek ambulane nggo wong meteng arep lairne kuwi piye? Lah penting lairne mobil iso paling. Yo pas ranggo anu. Yo ra iso no yo. Wajung nggih ukara dhewe kuwi. Lek misale nemu ki ambulan mbok ora charteran ngono. Yo nggo kernet barang lejan iso. Kok iso? Ora iso. Dadi pemadam kuwi mau prioritasnya pangga pemadam kuwi. Yo. Pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran terus ambulan kuwi mau terus apa jenenge kendaraan sing memberikan pertolongan lho karo kecelakaan bar kuwi lagi presiden kendaraan pimpinan lembaga negara VIP presiden lah ya segala macam kuwi bar kuwi terus lagi pejabat negara apa tamu-tamu negara sing ngono kae bar kuwi lagi iring-iringan jenazah jenazah kiri terus lama ambu lho mambu dokmu selak mambu dok orang kok selak mambu dek ini kira sama nih di disik nih mak kuing kok wedi nih dalan tangi iya kan orang kok selak mambu ini mak nah tapi kira jenazahnya kudu disik dewe lah masalahnya nih kuburan kono ke nih alam kono ke wis munkar nangkri wis ngenteni ini urusannya oke ini di rata kota kongan lah kan lebih aja deh lah selak munggah nih jawabannya mau siji selok mawon nyerok ya lah wis bari kuwi sing terakhir kuwi lagi lah sing terakhir kuwi lagi konvoy sing dikawal polisi konvoy resmi konvoy resmi ya. Sing dikawal polisi lagi kuwi kuwi terakhir dadi kan pernah nek to kasus kapan kae gak kasus sih kapan kae iki enek lagi presidennya lagi mlaku terus enek ambulan ya dikon mlaku ambulan presiden lagi mlaku ning dalan iki lagi ngendalan ngono terus enek ambulan dalan bareng karo ambulan podo nggih dalan kuwi ya ring-ringan presiden nggih sik senajan to sing ambulan mau nggo pasien penjahat ngono ya panggah presidene ngalah karo penjahat iya penjahat pun udah semut isi loro kok dia masih manusia dia masih manusia men ngono wae nek presiden ora ngalah karo penjahat lho ngalah karo penjahat piye sirmu saiki ngene saiki nek penjahat sanu ya saiki apa jenenge ambulannya gawa presiden, gawa presiden. Ambulannya gawa penjahat. Penjahatnya lara apa dudu? Si tau ini ambulannya gawa Godzilla wes. Ini enak iring-iringan VIP Ultraman. Sopo sing kudu ngalah? Ya Godzilla ayo Ultraman yang ngiring sih. Lah, yo rane geger ngono filme geger ora dadi. Iya kan ben suwi. Yo ben suwi tersandung. Iya yo anu lho piye to? Goncang-gancing lho. Yo Ultramane kon ngetutne ambulane kok iso. Wong pahlawan kebajikan kayak musuh penjahat ada kudune penjebak kebajikan iki. Lah Ultramane tuling-tuling ora? Ultramane iki VIP numpak Alphard ya to. Numpak Alphard dikawal polisi. Lah iki mau rene perapatan yo ketemu sing ora ketemu kok iso wae perapatan lho. Anu nek Godzilla ku loro ya to. Sikile kena lancupan gitu. Minum-minum kena apa jenenge sining sawah lho. Nek keong. Wih Godzilla lagi. Tapi aku ora setuju aku nek Godzilla nek ambulan nggowo Godzilla mau ke dhisik prioritasnya. Iya Godzilla wi nyapo numpak ambulan barang lho nyapo ngono lho. Wong dhewe perang-perang jangkas teko to. Nyusane cek kuwi ambulan kok iso. Lho kok brak. Oh ambulan Godzilla sik cilik wi anakan. Ora lah wong apa jenenge Ultraman yo numpak Alphard lho. Kan yo padha. Godzilla kok ora iso mlaku dhewe rasane. Sing cocok aku mung kroyoke Mas Bruno lho. Sing iso mlaku dhewe iki si Komo, itu Godzilla. Mare macet ta lho. Wis si Komo nek kowe macet ngono kae mesti nang arepe si Komo lewat. Iya, mesti nek anu gobale mukio. Gak iso lah pokok aku. Tak sirmu wis, Mbok. Nek kok Mas pacare lho. Wen, Mas pacar nyoslat tak. Mas pacar nyoslat. Justru kowe iso ngerti kuwi, iringane kuwi prioritas sine dalane ya kuwi. Terus apa nek harta apa nek, Dang? Sowen ta lho. Cita. Dang. Kuwi iki arek nekon-nekon kuwi sinau dhisik riset-riset ono riset. Oh iso. Wong iya lah. Ya ambulane macam-macam, tak jelasin pisan wis timbang kowe teko-teko. Ambulan enek macam-macam iki maksude? Ambulan ki enek macam-macam gak? Oh enek. Gitu to. Dadi aku tak kerja dhewe turu turu ngono. Ambulane enek macam-macam ora? Oh, asu cok iki ya kudu se anu lho. Cok. Golek pertanyaan dhewe nyampe ta kowe. Anu ya, kuwi lah pokoke ya to. Dadi macam-macam iki maksude piye? Enek ya enek anu dhewe
tipe-tipe ini dewe. Ambulan apa jenenge Aisia? Oh. Ambulan Darmayu ngono macam-macam. Aduh. Ambulan rumah sakit apa macam-macam. Ambulan kuwi enek Innova. Dadi enek ambulan dienggo charteran ya ta enek. Ambulan Godzilla ya dewe ya. Ambulan pokoknya macam-macam. Ini ambulan transport ya enek. Ambulan transport. Maksudnya? Dadi ambulan transport di sini cuma jadi isinya cuma ya sopir, perawat, jeneng jerone kuwi cuma digawe oksigen tok. Dadi kene alat medis. Jadi alat medis di dalam itu cuma oksigen tok. Oksigen tok. Terus ene ambulan emergency. Ambulan emergency komplit. Jadi kayak ICU berjalan. Terus alat pendukung anu jeneng jero kabeh. Pendukung supporter barang jero kowe. Orang motor kocok i oksigen ene terus apa ne. Macam-macam alat-alat medis pokoknya komplit ning kono kuwi. Sak doktere barang ene ning kono. Tapi sing ketika ya enek. Enek. Enek alat transen ene. Enek. Enek CT scan ene fotokopi barang ya ene jero. Fotokopi ene jero. Ngurus BPJS ada maksudnya fotokopi apa lah segala macam. Enek. Presmika barang ene jero ya ene motor kuwi lagi. Terus ambulan jenazah. Jenazah yang ngangkut ambulan jenazah tok. Nek iki jero nek iki jenenge pisan yen kuwi. Enek to duduk ibarat menurut kulo. Mutine saya tadi. Wis enek nek jero iki dadi nek jero iki wis anu teh musyawarah mufakat nek jero ambulan jenazah ya to. Ambulan jenazah ya nek terus ambulan jenazah ya kuwi sangat ngerti kuwi tok. Kuwi. Tapi nek delok kon jabon ya iso iki ditengeri kon jabon piye ngono. Apa iso? Ga iso. Ngene, ambulan transport kuwi sing duwe puskesmas tok. Puskesmas tok. Heeh. Lah ambulan emergency kuwi sing gawe rumah sakit. Dadi mas ngono men biasane nenek tulisane tok, rumah sakit ndi, rumah sakit ndi ngono wilayah kuwi ambulan emergency sing digawe. Dadi kudu anu ya kudu jeli dadi adhe sebagai pasien ngono misalkan loro iki ya aku lah kalau wis aku apa aku diting soe nem dhewe loro ya aku ya kan aku loro aku kecil semangat apa jenenge sarep anu ngono kok sarep tekan ngendi lah ngapang ngono. Tekan ambulan. Iki BF iki ambulan kos-kos aku nolak ya. Ojo yo gak, aku akan njaluk ambulan rumah sakit. Jangan jangan mergo obatmu kakean. Ora kan aku ngerti maksud iki wah lah iki gue izin nggo oksigen tok aku kerja-kerja ngene. Wis gak kak liyane-liyane ya ngono. Ya ora apa-apa ngenteni ya to. Dani sesuk neh rada suwi ora apa-apa. Ngenteni karep rong-rong dino ngono. Ya wis kuwi sak ngerti kuwi. Jenazah barangnya sing duwe cuma rumah sakit tok. Tapi ning kene iki apa tahu enek ambulan desa Mas ya? Kuwi sini apa Mas? Maksudnya kok ambulan desa? Ambulan desa iki apa nek? Kuwi mobil. Kuwi lho Mas sing di kae ning desa-desa kuwi. Oh iya nenek ini desa siaga. Desa siaga. Lah kan kaya mobil to kuwi. Kuwi transport Mas sebenarnya. Transport. Nah, transport. Ya sini ya gur apa ambulan partai ae paling kuwi. Oh iya lek kuwi sing Patabang kuwi lho paling gitu. Iya. APBD ya. Kuwi tinggo transport kuwi tinggo ning desa-desa. Ya ning desa-desa. Enak wi ya. Terus apa nih ya? Wis gur apa? Dipantok ngono ya. Dipandokmu wi iso duduk dipan. Lincak. Lincak rene ning jero. Tuh ning jero lincak iso cegang barang ning jero kok piye iki. Oke. Mungkin nek asine nek minimale kecepatan maksimal ngono berarti. Nek aturane kuwi lek somone jalan umum. Kuwi lek manut SOP lagi ya ta. Manut SOP kuwi ini jalanan umum kuwi maksimal 50 km per jam. Maksimal. Kalau mau song menubah antre kok nek. Iya, mungkin urgensi. Iya, kan ngomong anu to, apa jenenge? Menurut SOP to. Yeah. Ning lapangan piye kan ya ora ngerti ya tak dhewe. Ning lapangan piye iku maksudnya ndelok kondisi pasiene barang piye kan ya pertimbangane kuwi barang. Enggak. Ambulan kuwi ketika pasiene dilebokne ning ambulan, kondisine barang wis dipikirin, maksudnya wis stabil. Kudu wis stabil lagi iso dilebokne ning jero ambulan karena ning jero ambulan kuwi pasien ki kondisine bisa berubah. Gak iso ditentokne lho, Mak. Lek urut rek gak stabil iki gak iso. Dadi ngenteni pasien kuwi stabil sik. Kira-kira ki perjalanan ki diperhitungne to. Kira-kira iki sampai rumah sakit kono pirang menit. Pirang menit iki oh gak ya biyo pirang menit terus kondisine ke pasien ku piye iki diperhitungne sik. Nek pasien kuwi urung stabil, iki manut SOP lho ya. Iya. Nek pasien urung stabil, dhek urung wani nggawa ning jero ambulan karena ya kuwi mau beresiko, sangat beresiko. Nah, tapi kan iki butuh pertolongan medis kuwi. Betul. Nek nulung kan ya kuwi kan mesti tulung to.
tenaga medis. Oh, malah jadi saurung itu unggah nih asini dua sprei pertolongan buah apa sih sosone gue lah. Diwacane sih sosone karo karo bakule medis memang. Bakule medis itu kalau sih anti telak sih gipi kondisi nih pi tiga obat sih dan sih melake tiga gue. Gue nih pun yo, nih mau yo mau apa jenenge kecepatannya lek ning jalan umum ku iki 50 km/jam. Nek ning jalan kok ning jalan tol, jalan raya ngono kae yo 80 maksimal 80 kilogram. Ya, kilogram kilometer. Jambu kluto. Iya iya. Kuwi wilayah anak manut SOP-ne, tapi kan adik sok meneng delok-delok ning dalan bareng kadang kan gak tega. Gak tega to delok wong lara kelaran ngono kae butuh lebokne angkut gas. Bukan angkut gas, kecuali pasien ikui, anu pengalaman kui, pasien ikui kaya pendarahan kepala, pendarahan kepala kan iso kecelakaan, iso stroke, iso anu kui, gawane barang gak iso lihat kayak banter nura iso, motor barang kudu stabil, kudu harus, gak oleh dikocok-kocok, gak oleh dikocok-kocok, gak oleh dikocok-kocok, timbang ambiar, lalu. Kui apa materi treatmentnya maksudnya cara neng gowo tiap apa penyakit tiap iyo, pasien beda beda pasien gancet ya coba pasien kayak diangkut nyapa saya kena guncangan saya minum nah neng kita pasien gancet yang mau gowo piye cara yo ya tiga wae ngaruh tiga nih mau pinggir awak kan ngomong ngono tak wae penak pura kui mau ambulan ya cukup sakit lah kayak satpol pp kayak soi nemu ya, saya sapol, aku tuh kan, satu mobil kan ini tuh, mau jenengnya kole, kole, apa jeneng mobil kan ini rotator, ini sirinenya barang kan? Warna hijau. Tapi apa? Kayak lo takonan, kayak sopir kayak. Kayak sopir apa? Mau cerita takonnya, malah nyepin ngeslot aja, takonnya ada tuh yang gak mau. Takonnya ada. Tuhan di. Wes, teko-teko nang semono sore tak dimulai nang semono sore. Kuwi tau seneng iki pas apa kok ada pas. Bos, kae ini. Aja bareng patru Mas. Kae ini ngene kuwi. Biasane wong ngono wong meteng. Mane wong meteng gendong lemari ngene kae bae yo. Iya. Coba ada kejadian iki dadi ngene. Dadi teko puskesmas kuwi ning rumah sakitan jaraknya aduh toh perjalanan kuwi lek jam-jaman sekitar 1 jam lewat di gunung medan minggak kae lah jenenge wong gunung iki nek sok menenek dulure arep dirujuk ning kutho kan wis pengen melok pengen ngeterne pengen anu ngono kuwi delalah kuwi keluargane sing melu wong akeh diomongi gak iso iki iki gak iso ambulane cukup sing gak cukup lho pomone arene ana apa-apa ning dalan gak iso nglakoni tindakan lho wis gak apa-apa Mas ngene ya ta ya wis sopire timbang kesowen tapi dilebokne kabeh ya pasiene keri ya ora ora beda terus pasiene keri mari ngono ning dalan kuwi magrib pasan masa punten magriban riin pariwisata maksudnya iki nulungi wong loro ngono lho wong ibadah bener jenenge ibadah ya gak apa-apa ibadah kan wajib ya salat bareng kuwi tapi iki mbok yo maksudke delok-delok ngono lho wah masuk apa kok magriban sik mandek ini ngarep sik ngene-ngene ya aku jenenge kancaku ya wis anu mandek dhek butuh mandek minggir jenengan anu teng mriku niku gini dulur kula. Jenengan dadi napa nek mboten napa-napa niku ya wong iki medun. Sing liyane iku sing jero. Diomongi pokoke aja medun liyane wong kuwi ngene. Wong e medun dadak-dadak tinggal. Wong e ditinggal seno-seno. Aku iki nulungi pasien ora kok nulungi kowe jare. Ngono iki ki wong arep rujuk. Bener nek ngono lho maksudku. Ya kok nganti kowe kok turuti wong kuwi mau nganti mandek ngono kuwi kok bayine metu misu-misu kowe mesti ki lonte ra nek. Wis arep metu sing mungkin ini semua muka poinnya arah betul ya, tinggalnya ada suen-suennya mampu terasi organik ya.